ae cah. Kudu ngombe ora ana wong lewat. Sapa sing gelem takon? Ndra. Lapo? Ayo tak kandhani. Tukono es gojetku tuku loro. Tuku loro. Heeh, Loro ta gojetku. siji. Loro. Yo, Tak tukokno. Jo iki larang. Ya iku. Nutrisari, tiju sae sing murah, 1000-an. Loro. Kangkon cilik. Mak tukon es. Lah wong lagi dolanan apik-apik kok semangat. Loro iki loro. Es opo iki, Jan? Nutrisari ambil es tijus. Tijus lho, sing ana juse. Juse. Ini Ora ndedit duitku entar age tuku es galu tak kono-kono Chandra. Di wong. Mbah mau ngidul kok. Parani ya? Angger parani Ya. kono. Chandra turu. Es mana ring kono es bening di aneh. Wah, aku malah keduyo, Cak. Tak sedek nang kene sik. Iki es tah sing kon mau iki tok iki. Enak es untuk loro aku. Wah, esku ning kene mau tak dokok kene kok ora ono, Cak. Wah, iki. Wah, iki es kok ora muncul-muncul jam piro? Aku ora jam iki jam apa? Ya Allah, setengah siji. Wong iki tuku es ning Mekah tene Malaysia. Suwe ning ngene. Wah, tak parane ning idul ae. Dra. Asih malah ilang kok, Dra. Dra. Lho, ndi Es mau tak diganggu malah ilang kok, Dra. Lho, es apa? Es mau es nutrisari ambi. Es tijus belah batu. Ki mau tak kono-kono es kuwi tok kok malah ngangken wong liyane. Aku ngakon iki re. Aku dituru mau. Sing takon kowe kok malah kowe kok ngangkon mat. Goblok iku berarti. Wah, kowe nek dikon ora samana kok, Ndra. Sing takon kowe kok malah ngangkon wong. Aku dituru re mau. Era mah. Lho, kok turu jenenge amanah harus dijalani. Wis melangmu piye sih? Aku tak diganggu tas dilu. Lah ning ngono mau. Las dilu tok. Iki lur wae. Aku wis mulai iki. Ayo, wae. Enak cah. Untuk es loro. Enak ya Allah. Enak Ayo wae, asih mau tak jokok kono. Lah aku nyoh ning kono. Lah malah tak tinggal dilu malah ora ono. Wah, iki. Ayo lur wae ra ono, Baja. Yo, ayo. Luru ngetan. Yo. Ayo. Wah, iki asih. Iki. Lho, Loh, lapa mas? kowe mau harine ora ndit kok sande. Paling iki lho. Aku Iki maling iki. Ya es loro. Maling jualnya wong kok mas? Lho, masa diwae wong harine cah iki mau es ilang kok loro. Asku ilang loro kok acen iki ambi iki kok. Iki es nutrisari. Iki mau nemoni ndi? Mau nemoni ndi? Tok ning kene. Ning kene. Diwenehi tantuk. Jujur ae. Diwenehi tantuk. Yo, entuk ning kono lho. Wah, iku gon kowe. Wah, iku gon Kowe. kowe. Iku gon kowe.